Hari gini resik-resik suket jenggo pacel. Kowe iki jate ra mudeng. Apa ya eman-eman nak duitmu kalong. Ngono kuwi ya kesuwen to, yu. Lah nek cara aku ngono kuwi lho, tukokno obat suket, sempret jas garing, mati sukete. Kowe iki lapo ikut campur suket iki arep tak paculi, arep tak krokoti, arep tak sendoki, kuwi ora urusanmu. Karone kowe iki lho, nek gak liwat dalan kene, sedina wae ngono gini. Sikilmu getelen. Wong kok marahi nyepeti moto. Lah bukan lewat dalan dine, wong sing paling penak ya dalan kene. Mosok bukan muter ana. Ya kadoan, ya kalong akeh nggo bensinku. Wes, nang minggat kana. Wong kok marahi motoku beleken. Pak, semprete jane iki nang ndi? Apa tak nggo nyempret suket kemeng lho? Tak goleki kok gak enek. Sempret. Oh iya, disilah bodon, Bu. Bodon. Dan sempretku jebule mok sileh to. Sempret. Oh iya yu. Lah kene Lah kene. Nak nyileh sempret nak bar ki ndang dibalekno. lah ora jiko kok yu. Lah mas aku ya ora kanggo kok. Mulane ya ora tak balekno. Lah wong kowe gresiki suket ya nganggo pacul ngono. Kok nek gue eman, tuku obat suket. Goheman. Anane aku maculi suket ki goleki sempret iki gak ono. Jebule kok mok sileh. Lah sempretmu kalau yu wis namahku wis ana 3 sasi. Wong aku biasane nak nyileh-nyileh barang seminggu ra dijiko ngono ki ya wis tak anggap weku kok. Lah kuwi salam dhewe, radang mbok jiko. Wong nyileh ki ya wajibe balekno. Ora sing duwe ngene iki mok kon jipuk. Wong ora ndek aturan, ora disin. Lah kuwi kan umume wong-wong ayo. Lah nek aku kan ora ngono kuwi. Liwat seminggu ya wis dadi weku. Oke, ndang balekno. Kae lho jiko dhewe. Kon balekno arek jipuk dhewe. Daripada wis tekan kene dik yo, timbang kowe bali glendang. Mau balekno apa ora? Oke, balekno. Yo yu. Kena sesu. Tak gresik iki sik. Bu, selang sing dienggo ngubah motor kuwi ya selange dhewe, Bu. Selange dhewe. Iya. Lah ndek apa ndek nyileh? Naga wis 2 sasi ya 3 sasi, Bu. Dan selang iki ya selangku. Mok sileh padha wae. Iya. Lah kene ya? Oh alah Don. Duwe motor ya luwih kok siji, ya duwe mobil. Kok ya gak kuat tuku selang. Selang kok ya dik nyileh nggenku iki lho. Lah timbange ya enek sing disilahi kok yu. Lah lapor nek repot-repot tuku ki. Badak kelangan duit. Lah semprol iki. Wis saiki selang karoan semprete. Balekno, tenan ning omahku. Ya ngose ayu urung bar iki lho. Sabar ah. Sabar. Mau terno apa ora? Terno apa ora? Yo. Don, kok graji karo palune pisan ya, saking. Manung.